Assalamualaikum, Lur. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan masih dalam keadaan sehat dan Amin. Dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lur, ge rencana gerembuk-rembuk arep mancing bareng ya? Iya, ge agak dirakit. Agak dirakit dhisik. Kira rencananya buat mancing apa gitu kok tujuannya? Pokoknya mancing krokodil ya kan. Krokodil harus jadi. Dari dewek sing dipangan apa? Siapa yang dipangan? Ya jalan ya, maka yang dipangan. Aduh, jan. Tapi kinyung ke? Pancingnya kisim kayak gitu dia mau resi. Kepri dek. Dadi bae lah. Pancingnya semenai lu. Yuk, mumpung kurang pilih. Pancing. Kini banjir kang pamet, yeah. Duh, jangan seru-seru nih jaluk. Salah-salah ya lur. Pancingnya bengirit tuh, gue boleh tuku. Turun teh modal, kau beres bermodal ya. Insya Allah. Insya Allah. Anu wong desa ya maklum ya lur. Serba-serba di kulit disit. Ini penu tempatan tempul. Serba-serbi ya. Salam bae lur. Sehat selalu kok kabeh. Ora diwiji-wiji lah kok. Bingung. Ya. Ora kaya munter-munter, Mat. Sing penting pada bae sehat e. Sing nontone pada sehat. Sing nonton juga sehat. Sing penting guyub rukun aman. Aja ririen ora main loh. Aja kelalen. Wong Ciaur asli Kang Mame Sero Sidakaya Gondrong Siaur Nek nyong ya bisa nasing paham pokoknya lur. Sip pokoknya. Ki bapaknya Mamet kudune ki. Oh iya bapaknya Mamet kae. Ora keton lah wis meneh. Aweton. Awe wejangan. Nggo wong-wong nom. Iya betul betul. Sing padha. Sing padha gak ada guyub rukun ya wis kayak gue ya. Gue ya. Iya mukur gari cara wong mlakune ya piye Rayan lah ya. Hah? Rayan. Iya. Rayan. Bila ana mengkok lah diomongi aja kaya gue Rayan. Sekalane sih padha masih melayu lurus sih main-main bae. Iya, Pak. Digara gotul ngendi wong sih sinang dalam rel kaya iya. Gue ya. Itu ora apa-apa. Ya, kumpulnya dan di dadi Oko nuliake le mancing. Amin. Nyong kene mikir rampung beres. Kesarapan jam 11. Ki arep melinting disit. Melinting. Oh berarti ki wis awan ya. Wis awan durung mulai siar mulai jam pira ki kok? Ya jam pira-pira engko mulai. Sing penting kan ana pawange iwak kan cepet tuliake. Nek ora gelem mancem blongi ya, Lur. Ah. Silem iki. Ada kawasan sing penting wis gelem. Sini menung kaya jono. Apa penyemplung ya jono karo apa penyemplung. Ulio ora ulia sing nyemplung, ning bunga. Oh ya Lur, oke ajak lalon ya Lur, jaluk dukungane, mohon dukungane. Asli wong Ciaur. Oke Mas Nono asli Ciaur. Mas Nono apa kan jelek. Gondrong. Asli Ciaur. Ajak lalan didukung, ditambah dukungannya lur, like, comment, subscribe dan share ya lur. Muka-muka siap, jadi bisa berkembang lur. Ya siap lah. Kerja sama selalu. Oke. Muka-muka sukses kabeh. Amin. Hidup nang Ciaur man bisa bangun jalan yo. Amin. Amin. Penerangan baik. Iya. Iya. Ya setitik-titik kan gara YouTube emang ada masuk kan tarane ya. Insyaallah. Iya. Ampun. Jadi pada ngimbui gue liwat kan pada kepenak. Purun se rit serit ya kayak kan ngerong 10 kan 10 rit. Dan aku bok. Oke lur. Termelasi banget bok. Halo jare YouTuber kok channel ate dicirit lur. Bot-bot tembok. Gue pancingnya bok manual. Iya kur manual ngebing. Tuk lur, keselek.
YouTuber. YouTuber kelinting. Pada keroncong. Aduh. Menyan maning wujudane, Jan. Ke menyane. YouTuber pada ngelinting sih, Jan. Menasi temen ya. YouTuber rek. Urung mampu tuku rokok apa ya? Tuh, Jan. Tukune wis mampu. Mampu. Kan. Tapi duite. Ya, duite sing kanggo nggo tuku pancing burung kober. Jadi ya untuk sementara lah ya. Anu ngelinting disit gitu ya. Jadi nunggu kok bila mana wis boleh ada masukan lah. Bisa si disit yang tuku rokok kek ya. Mau ngapali. Ya, semoga sukses lah. Amin. Dewi ini priyatin kayak gini ya, mudah-mudahan sih bisa sukses kayak Batire ngoyok sing Batire sing pada nang dhuwur. Sing nang dhuwur nggo contoh wong sing nang isor iki. Dadi sing nang isor ngetutaken jejake sing nang dhuwur. Tapi ya golek ngoyok nyilingak mburi lik. Ya iya. Ora ndek mburi mongko mbok keblandrang kae kuwi ya sopalanga. Kae kuwi ya. Sandrung. Karo demutna. Karo demurna lur, nek kira-kirane ora pas. Iya. Harus selalu wong kan sing nilai luwih ngerti kan jeneng jaba lur. Nek sing lakone kan kadang-kadang sing penting mlaku nyung wis bener iku lur. Kadang ora sadar. Kadang ora menyadari lur. Coba gue berharap ora sadar iku lur. Ngerti-ngerti. Engko gori ana sing komplain nang jaba ya lur. Betul. Ya, tadi kepengennya kayak lur, tadi mohon komenan untuk membangun agar channel kami bisa berkembang lebih baik ke depannya kawan lur. Betul. Ya. Supaya apa ya, kayak panjenengan sing nonton ki ora bosen. Oke, kok kayak iki baik. Lah, kepriwe supaya ne apa ya dadi bisa mengembangkan sing lebih menarik kepriwe ya lur ya. Aja kalian komen nang isora lur. Kopi aku lur. Yo wis lama. Lur nyong arep kopi gejet ge lur ge. Oh iya, ngopi men urip. Men urip ae maksude bombong. Sing penting kopi nomor 1. Iya. Ge lur. Wis dadi engko ndoro nyong mancing ora kena-kenan nulang ke patise. Ketek soge patis ge lur. Oke lur. Dadi ge arep pada siap-siap. Sementara kita sudahin dulu. Terima kasih yang udah menyimak. Jangan lupa dukung kita semua yang ada di sini dan komen untuk bisa membangun kita semua biar kita bisa maju dan sukses tapi dengan guyub rukun. Dengan cara yang baik, Lur. Terima kasih, Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Arep mancing, Lur. Ajak lalen disimak.